anyar empres kantil buntut e omah joglo. Mangga kasusin nyuwun. Mangga karena Prabu kula paturi paring dawuh. Kula pujangane Ngestina pun dayang Durna sampun ngapyantara kula nak. Kula nuwun inggih nggih anak Prabu. Sumangga kula aturi paring dawuh. Menapa sababipun paduka namung kendel kemawon? Ah nggih kok kendel kemawon kados pundi? Kakang Rubaya. Piye Adijuni? Wiwit saka mangmu angger Duryudana ora kepareng paring pangandikan. Yen saka pamawasku kuwi mesti ana sing nandang kaluputan. Ah, mesti. Ah, mesti ana sing luput. Mula ora kepareng ngendika ngono. Lah sing luput jar sapa? Kuwi yen aku lho, Wakne. Yen aku sing luput perkara iki dudu sapa-sapa ning Kakang Durna dhewe. Lah luput kon ngendi? Coba tuduhna. Kowe ora ngerti luputmu. Tak duduhke, tak dunungke kaluputanmu Kakang Durna. Eling apa ora, duk nalika semana yen to saka lima kuwi ana dayoh, ana tamu arane Bratasena. Bratasena. Ing kono sadurunge Bratasena sowan ana ing Sukalima, aku wis matur ana ngersamu yen to aku dadi dutaning sinuwun Prabu Duryudana supaya ngrenak patine Pandhawa. Ning apa kowe malah nuduhake Bratasena kinen jegur ana ing samudra Minangkabau. Golek tirta pawitra, golek banyu suci Perwitasari. Kuwi luput mergane apa? Ing tata gelar, tata lair Kakang Durna njlomprongke Bratasena ning nyatane malah ndunungke Bratasena malah antuk kanugrahan. Kuwi luputmu. Kentas wae. Gembal manyar mprek gantil buntute maju kowe Adijuni. Apa wani? Saiki tak omong. Kowe ngerti apa ora? Kowe ngerti dhewe. Bratasena tak loropke tak kon jegur segara. Wong kuwi nek jegur segara kuwi mesti temekaning pati sepira kekuataning manungsa. Ana ngerti yo? Ngerti yo? Tri prakara manungsa datan ngawruhi. Siji tekaning kebejan, loro tekaning jodho, telu tekaning pasti. Tekaning mati kuwi lho. Ana Gusti Kang Karya jagat durung menangke, durung ngeparengke Bratasena temekaning pati. Najan tak loropke tak jegerke segara ora bakal mati. Ngerti ya ngono kuwi. Ning gene ya Kakang Durna sumaguh pengin mateni Bratasena. Tata lair kuwi ora mateni. Ayo. Ning nyatane. Nyatane ora Kakang Durna, nyatane ora. Kowe kuwi mung pendhita kentos. Aku cucu luput. Mung sing ngomong tok ora ana paedahe ana negara Ngestina. Ah sing luput kowe. Sing luput kowe sing iki karo luput. Cukup. Tarik sing ngolo diguak sing apik diatur lagi malang teriupun bot-bote sampean
menyantuk pangalembono karun ratu Hengestino. Nanging kulo tak takon wiwit sampean jangkah lemah Hengestino menopo lekas sampean. Manggil wit. Menawi paduka dangu dateng ing paman nalika kula jumujuk wonten negari Ngastina menika kula kepingin mulyakaken paduka ngger anak Prabu Duryudana. Nggih. Kasunyatanipun menuh. Saben-saben paduka gayuh wahyu kangge Ratu Ngastina mesti capar ing aku. Nggih, monggo. Nggih. Menika kula akeni namung sedaya kala wau wonten ing njalaring. Pandhawa, Kurawa padha-padha gayo wayu namung ing pikantuk wahyu menika para sampun. Sampun ditutukaken atur sampeyan. Saya malih sampeyan matur yen mulai andeng-andeng gampang dicuplak, dicukil wis ilang bakal ngerenah wong-wong Pandhawa punto saat jadi ini wonten lampaning bali si kolo-kolo menopo hasilimu esonipun wontening lampan bali si kolo-kolo mapan wontening warono woto kulo menika sampun utusan dateng bocah saking cukup ampun dibacotakan walaupun ngertes lereking perkoro capar ini aku capar tapi wah Duryudana pinungko nalindro Ngastina dikawek-kawek karo sengkuni yo pateh kula mboten gawek-gawek kengger anak Prabu jeneng nyatanipun nalika wonten warana wata menika kula cukup aku ra butuhake kandhamu sepet mitraku tok culek kalianku ora nganggo pateh sengkune ra pateken Praja Ngastina. Thank you.
enjing budal gumuruh saking astina nagri kengkang balakoswat abrabusananira lira surya wedhalira saking jala nidhi Narindring nagari ngastina Prabu Duryudana ya Suyudana ya Kurawendra kendel sekimah tatan kawijil kang pangandika karana angraosaken emenging nala nadyan sampun sinandhing ingkang bebersi Drona tuwin ingkang raka ing Narpati ngangga Prabu Karna sumawana rawuhipun ingkang Ibu Dewi Gendari Oh.
Wengki. Kanjeng Ibu. Wonten ing pendhapi agung Sitinggil Binaturata wonten ing Paraja Ngastina saking pangaksaminipun menawi to rikalenggan menika Ratu Tanpa Pati nanging wit saking suwunging manah kula linglunging raos kula satemah bingung ing trekah kula awit menggalihake tiang-tiang sepuh cagak ing negoro sing ora bisa ngantasi karyo niku nyun banget Kanjeng Ibu. Putraku Ger Duryudana. Nggih. Dikaya ngapa? Pamanmu Suman kuwi jejer ing patih. Mula kurang prayoga kiyamun kalungguhan Ngastina mono tanpa rangka. Usakeh tulodo yong Ger. Yen to pamrentahan Nora jangkep mesti bakal nemu beboyo. Bun, Kacengi, arep nompo beboyo tak sandangi dewi. Arep nompo Widono Duryudana sing ngadepi. Wow, kentas walang kembal manjar-manjar, mbrekantir buntute majur. Ger anak Prabu Duryudana. Nggih. Kepareng kula matur nggih sinuwun. Nadyan Patih Sengkuni nggih Yaya Dijuni menika julik. Menika licik. Anik menika panguwasipun linangkung awit menapa? Sedaya ratu tetelukan paduka menika samyajrih. Ajrihipun nggih kalian Sengkuni menika nggih Adijuni menapa malih brianda begal kecu ngantos kecu alit-alit copet menika do wedi kali Sengkuni. Sampun. Ah menika menawi dipun tira. Sampun. Badhe ringkih. Meneng. Duryudana menika mboten nesu kalian paman Sengkuni tok. Nanging klebet paduka. Pitoku pujanggane Ngastina padha wae ora pecus nyambek kae. Bon. Rasa luli-luli. Lepat kula kek menapa? Yai Prabu Duryudana. Nggih, atus pundi? Kula namung badhe ngemutaken Nyai. Menapa mboten paduka menika sampun kladuk anggenipun dukani Paman Haryo Sengkuni. Menika ingkang dadosaken Paman Haryo Sengkuni menika linggar saking Praja Ngastina. Badhe kados menapa Paman Haryo Sengkuni menika tasih kalebet sesepuh ing Praja Ngastina inggih patih ing negeri Ngastina. Yai Prabu. Jangkeping kaprajan menika menawi wonten bawah pusaraning adil kedah wonten warangkanipun Nyai jejering Narendra menika kedah nggadahi patih. Patih menika minangka tetimbangan ngembat praja sarta paring iguh pratikel dumateng ratu. Pramila sumangga kula aturi ngupadi wonten pundi papan dunungipun Paman Haryo Sengkuni kinen kundur wonten Praja Ngastina menika Yai Prabu. Sampun. Sing matur sampun sampean Koko Narpati. Sing dadi ratu iku kula napa sampean? Sing dadi ratu Ngastina iki Prabu Duryudana. Sampun medhar sak nggon-nggon Duryudana ora wuru, Duryudana ora edan, Duryudana ora mendem.
Nanging Ger Duryudana, nggih. Kabeh mau bener apa kang diaturke kadangmu Basukarno, Ger? Leresipun dados pundi? Ya pamanmu Suman kuwi jejering patih. Kuwi minangka rangko ing Ngastina. Lamun jeneng sira ora kumadi, banjur kepiye maneh kahananing negara Ngastina, Ger Duryudana? Awak pusarane ngadil ana para dra Ngastina kuwi sawijining Nalendra. Duryudana lan Nalendra ana ing praja Ngastina. Sok sapa wae sing melu-melu marang pampan Sang Kunita katutake pisan. Duryudana. Nggih. Jeneng sira wis noran. Mituh apa kang dadi pangandikane punipun? Jeneng sira yen to ngendika kaya mangkono kuwi ateges nundhuk marang punipu. Kudune kowe mangerteni yen to sumangke masih kadange punipu ya pamanmu dhewe. Duryudana sing jenenge kadang mesti tega larane ora tega patine. Ya yen kowe ora bisa ora gelem ngupati aku dhewe kang goleki sedulur Duryudana. Ya, sinuwun, ketiwasan sinuwun. Negari Ngastina, kinepung wakul binaya mangap. Saking praja kula Kencana, marang amuk wonten ngalun-alun Ngastina sinuwun. Nyai Prabu Duryudana, paduka lenggah ingkang prayogi. Ripaduka Basukarna ingkang badhe mapakaken mengsah menika, Yai. Menika perkawisipun Duryudana sing arep ngewangi perang mangkato ning tak kepenakke ana kene padha mulya dewi-dewi padha mangano aku dhewe Ratu Ngastina sing bakal ngadepi. Sumangga kula dherekaken kae.
baru we. Maju sonlah lagi maju tanding podo prawiro tangeh lamun sunun cati sono mangen jali babu siswaye ngulun ut Duryudana kowe sing tak enteni Duryudana wah wis ngerti karo Prabu Duryudana nanging raupan beranyak ya Gus rupane nangi orang ngerti toto kromo nyelo nyelo bakal ngendik kawi pawane kesino sopo iki Prabu Prabangkara Mburisaka Pulo Kencana Prabangkara Pulo Kencana